Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi bi jami'il mahamidi ala jami'in ni'am. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi Muhammadinil mab'uthi ila khairil umam wa ala alihi wa sahbihi mafatihil hikam wa masabihidz zulam amma ba'd. Sagunging para sesepuh dalah kasepuhan ingkang saestu tansah kawula takzimi, tansah kawula ajeng-ajeng, kawula antu-antu barokah doa saha ilmu-ilmunipun ingkang tansah kita sedaya dhereki, tansah kita sedaya takzimi beliau Al-Mukarram Simbah Kiai Haji Abu Hasan dalah Ibu Nyai ingkang saestu tansah kita takzimi, tansah kita sedaya dhereki, ugi ingkang tansah kita sedaya mulyakaken, kita sedaya dhereki beliau Al-Mukarram Bapak Kiai Agus Ahmad Sofiyuddin selaku Rois Suriyah NU Ranting Ngargosoko dalah Ibu ingkang saestu tansah kita sedaya mulyakaken, tansah kita sedaya dhereki, ugi ingkang tansah kamulyakaken beliau Al-Mukarram Bapak Haji Sunuddin SAG selaku Kepala Desa Ngargosoko, ugi ingkang tansah kita sedaya mulyakaken Bapak Kadus Kerajaan dalah sedaya pengurus muslimat NU khususipun wonten Ranting Desa Ngargosoko ingkang tansah kamulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Ugi kagem sedaya sesepuh dalah kasepuhan, para bapak kiai, para ibu nyai, bapak haji, ibu hajah ingkang rawuh wonten mriki, ingkang nyuwun agunging pangapunten dereng waget kawula sebataken asma karim setunggal dalah setunggalipun saestu sedaya ingkang tansah kamulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Ugi ingkang tansah cinaket wonten manah kita sedaya menika grup hadroh Musfat Ngargosoko ingkang saestu luar biasa. Niki ket wau sampun sholawatan napa dereng Bu? Sampun. Berartos mboten keranten kula gegasien yuk mboten nggih Bu nggih. Nggih, alhamdulillah kala wau sampun sareng-sareng sholawat bersama. Estu-estu menika kebanggaan kula lan panjenengan sedaya. Mugi-mugi nopo ingkang dados hajat sederek-sederek wonten Ngargosoko barokahipun pepanggihan siang menika estu kaijabah Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ugi ingkang tansah kita sedaya mulyakaken menika pemeriah adicara wonten Bapak Sound System, wonten bapak-bapak YouTuber, sedaya bapak-bapak nggih nggih. Alhamdulillah ingkang luar biasa. Saking pundi mawon niki? Werni-werni nggih Mbah nggih. Mbok menawi kula nggih dereng tepang saestu sedaya ingkang tansah kita mulyakaken ugi ibu-ibu muslimat Ranting Desa Ngargosoko ingkang tansah kamulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, saderengipun kawula matur punapa ingkang dados wigatosing atur kawula. Langkung rumiyin monggo sareng-sareng kita ngunjukaken raos syukur wonten ngayunan dalem Allah Subhanahu wa taala. Ingkang pundi Allah sampun maringi kathah sanget kanikmatan dumateng kita sedaya, karahmatan dumateng kita sedaya. Masya Allah, matur sembah nuwun Ibu nggih niki kok komplit nggih Mbah nggih, mboten namung setunggal, 3 sekaligus. Kadosi menika napa mewingking badhe mendhet malih. Alhamdulillah para rawuh ingkang kawula mulyakaken saestu kathah sanget kenikmatanipun
Gusti Allah ingkang sampun dipun paringaken dumateng kita sedaya, karahmatan ingkang sampun dipun titipaken dumateng kita sedaya. Pramila saking raos menika, saking keadaan menika, monggo sareng-sareng kita ngunjukaken raos syukur kanthi waosan tahmid sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sholawat ma'asalam mugi katur dumateng panutan kita sedaya, pemimpin umat, pemegang kunci syafaat tenggene dinten kiamat, nggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu syafaatipun wiwit saking donya dumugi sak mangke wonten ing alam kelanggengan. Amin Allahumma amin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, menika sampun tepang kalian kula napa dereng, Bu? Dereng. Wonten ingkang sampun? Dereng. Oh nggih, wajan panci mboten terkenal nggih, Bu nggih. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, nepangaken sekedap nggih Bu nggih. Kula asring matur menawi nembe napa perdana sowan wonten setunggaling sederek, biasanipun kula maturaken pepatah Arab niku ngendikaaken ngenten Bu. Miftahul mahabbah al-ma'rifah. Kuncine kita sedaya waget saling mencintai satu sama lain, menyayangi satu sama lain niku kedah saling mengenal, kedah tepangan. Ngoten nggih Bu nggih. Berartos nek cara Indonesiane tak kenal maka waduh, jan Masya Allah, prisa nggih Bu. Nah niki nepangaken sekedhik nyuwun ikhlasipun penggalih, nyuwun danganipun wekdal, menika nepangaken nami kula Nana. Ana. Gampil nggih Bu nggih? Nggih, Nana leres. Menawi nama panjang Nana. Ngoten niku Mbah. Niku nama panjang nggih Mbah nggih. Menawi nami lengkap kados ingkang kala wau kasebataken, kula keparingan nami Fikri Nilnal Muna Labiba. Gampil napa ewet? Kompak Mbak. Ya Allah ya Rabbi ya Karim nggih. Ingkang dipun emut-emut Nana ngoten mawon nggih Bu. Masya Allah nggih, menika nami kula Nana, kula saking Kaliyangkrek Magelang. Sami-sami pegunungan nggih Bu. Nek kula pucuk Gunung Sumbing, nek ibu-ibu nah, ngoten cocok nggih Bu nggih. Alhamdulillah namung gunung kula tenang mawon Bu. Dados teng mriki para rawuh ingkang kawula mulyakaken, bingah sanget, remen sanget kawula waget lumarap sowan wonten mriki. Kalau kepengker katimbalan kalian Ibu Nyai Komandan, Ibu Nyai Erni menika, nah nggih banget badhe matur dos pundi niku Bu, dados Ibu Nyai Komandan ngoten mawon nggih. Dados saestu nuwun sewu Ibu. Nah teng mriki kawula dipun timbali, dipun dawuhi sowan dhateng sederek-sederek sedaya, niki tepangane sampun napa malih? Malih, wonten kirang napa malih, Mbah? Nggih. Dos pundi nomor HP? Masya Allah nggih, mangke menawi kirang sirlok mawon kula sowani malih. Ngoten nggih Bu nggih, setuju nggih. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, menika saestu bingah sanget remen sanget kula niki dipun paringi wekdal kalian kala wau Pak Yai nggih ngendika kawula dipun dawuhi dugi tabuh sekawan. Walah, Masya Allah, tasih betah dugi tabuh sekawan Bu, tasih keraos wonten mriki. Oh nggih, mangke kersane dipun lanjut Pak Yai nggih. Nah, mangke kula selak ketelasen materi ngoten nggih Bu nggih. Banget badhe matur napa. Keranten estu para rawuh ingkang kawula mulyakaken, kula niki tasih cubluk, kula niki tasih alit dados mbok menawi sak mangke anggen kawula matur dumateng ibu-ibu sedaya kathah kekiranganipun, kathah kalepatanipun saestu nyuwun agunging pangapunten. Menika remen sanget kita sedaya waget makempal dalam rangka pengajian selapanan muslimat NU Ranting Desa Ngargosoko.
Niki sing rawuh kadose sedasa ewu nggih Bu. Alhamdulillah. Dados kathah sanget saking pojok mriku dugi pojok mriki. Insyaallah niki benjang selapan ngajeng mugi imbet kathah. Allahumma amin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, estu kita sedaya sampun niat saking dalemipun piyambak-piyambak niat badhe nderek ta'alluman wa tabarukan. Kiyambek niat badhe nindaki pengaosan, niat badhe mados ngelmu, ugi ngalap barokah Nahdlatul Ulama. Saking dalem sampun niat sedaya nggih Bu. Niate badhe kepanggih kula napa badhe ngaos? Ngaos nggih. Mboten kalih kepanggih, nggih. Berartos radi penasaran kalih kula. Nggih, alhamdulillah nggih. Niki ingkang niatipun kala wau saking dalem kirang napa nggih tasih radi kirang niate, tasih radi dereng mantep niate kagem mados ngelmune Gusti Allah, mados ridhonipun Gusti Allah, monggo kita sedaya niati. Keranten innamal a'malu binniyat. Kita sedaya niki amale ditampi napa mboten, ngamali sepinten agenge ganjaran kula lan panjenengan sedaya dalam beramal niki tergantung niate piyambak. Dados nek kok panjenengan nuwun sewu Bu, niki niat saking dalem penasaran kalih kula tok til nggih misale Bu, tapi kadose malah mboten enten sing penasaran nggih Bu. Nah, dados misal wonten sederek kok niatipun selapanan penasaran sakjane ki nanggone pamflet iku fikrinil nalmunala bibake sapa to ngoten nggih Bu nggih. Misal kok penasaran kados ngoten niku kiyambak rawuh mriki angsale namung pinanggih kalian kula. Namung menawi kok kita sedaya saking dalem sampun dipun niati ngaos, sampun dipun niati ngibadah, insyaallah amaliyah kita sedaya kagolong amal ingkang sae, amal ingkang waget ndadosaken sekeconing gesangi kiyambak ting alam kelanggengan. Amin Allahumma amin. Niki kinten-kinten ingkang rawuh mriki wonten ingkang niat kabur saking garwane sing galak mboten Bu? Mboten nggih Bu nggih, garwane sedaya baik hati nggih. Alhamdulillah. Biasane wong sing galak niku garwa istri. Dados ingkang napa ingkang biasanipun radi kathah ngendikane rawuh mriki nggih Bu. Rawuh jilbabe nggih ijem. Oh nggih biru bareng ulah ngonten ya Allah. Kula dereng gadah Bu. Masya Allah. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, saestu monggo kita sedaya kembali nata niat kita sedaya dipun niati mados ngelmunipun Gusti Allah, dipun niati ngalap barokah organisasi ingkang luar biasa niki, organisasi ingkang sampun dipun diriaken kalian beliau Hadratus Syekh Simbah Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Kados nerasaken kala wau ngendikanipun Pak Yai bahwasanya insyaallah nek kiyambek kempal-kempal teng donya ngenten niki kempale sae, benjang teng alam kelanggengan nggih waget kempal kalian piyantun-piyantun ingkang sae. Amin Allahumma amin. Selain niku para rawuh ingkang kawula mulyakaken, rawuh kita sedaya wonten mriki niki juga salah satu bentuk raos syukur kiyambak dateng Gusti Allah. Keranten napa syukur niki waget bil lisan, waget kanthi lesan kula lan panjenengan sedaya, waget kanthi manah kula lan panjenengan sedaya, waget bil arkan kanthi tindak lampah kula lan panjenengan sedaya. Sampun ngantuk? Dereng, nggih. Niki pokoke mangke menawi sampun ngantuk utawi bosen kula dipun kode nggih Bu nggih. Siap nggih. Nah, dados teng mriki nerasaken matur para rawuh ingkang kawula mulyakaken, raos syukur kula lan panjenengan sedaya dumateng Gusti Allah niki waget kita sedaya wujudaken sepindah teng mriki waget bil lisan. Kiyambek kanthi lesan kula lan panjenengan sedaya ngucapaken alhamdulillah.
waget tenggen manah kula lan panjenengan sedaya menyadari kados napa selama niki Gusti Allah antuke paring kanikmatan dumateng kita sedaya. Waget bil arkan dengan perbuatan kula lan panjenengan sedaya, tindak lampah kula lan panjenengan sedaya. Alhamdulillah kita sedaya diparingi kesehatan. Sehat badane Bu? Sehat. Sehat dompete Bu? Halo? Alhamdulillah. Alhamdulillah napa niki Bu? Nah, niki kering napa kandel? Kering, Masya Allah. Nggih, mugi-mugi ingkang rawuh mriki kok wau dompete radi kosong, mangke kondur-kondur kebak malih. Allahumma walah amine kompak sebelah mriki nggih Bu nggih. Dados para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Monggo teng mriki kita sedaya sakmenika menunjukkan raos syukur kita sedaya dumateng Gusti Allah. Nggih kanthi lesane kiyambak, kanthi manahe kiyambak, ugi kanthi tindak lampahe kita sedaya. Kiyambak diparingi suku ingkang sehat, sinaosa kadang menawi pinarak dangu niku radi pegel-pegel, kepengin slonjor enten. Enten malih, alhamdulillah. Mboten dados napa nggih Mbak Putri nggih. Dados mugi-mugi ingkang rawuh wonten mriki sukune radi pegel-pegel, kondur mangke kathah sehate. Allahumma amin. Nah niki para rawuh, kita sedaya menggunakan anggota tubuh kita semua kiyambek nggunakaken napa ingkang sampun Gusti Allah titepaken kagem mergi ingkang sae, kagem teng mriki dalan taat dhateng Gusti Allah. Keranten napa kita sedaya niki ketika dipun paringi nikmat dumateng Gusti Allah niki kedah bersyukur. Bahkan Nabi Sulaiman ingkang teng mriki sampun sukses. Nabi Sulaiman sampun sugih pol-polan. Beliau ketika diparingi nikmat saking Gusti Allah niku ngendika Mbah, hadza min fadli rabbi liyabluwani aashkuru am akfur. Dawuhipun Nabi Sulaiman teng mriki ngantos dipun abadikan di dalam Al-Qur'an. Hadza min fadli rabbi. Sedaya ingkang dipun tampi dhateng Nabi Sulaiman khususipun niki ugi waget kita terapaken. Sedaya ingkang kiyambak nikmati, sedaya ingkang wonten tenggene sekelilinge kiyambak niki adalah fadholipun Gusti Allah, anugerahipun Gusti Allah. Lajeng napa liyabluwani aashkuru am akfur. Tujuanipun Gusti Allah maringi kita sedaya kesempatan gesang teng alam donya. Gusti Allah memberikan kesempatan kita sedaya supados. Nah, niki radi keceletot. Niki kula ngetes ibu-ibu ngantuk napa dereng? Dereng. Oke. Nah, dados teng mriki kula wangsuli malih kita sedaya dipun paringi suku, dipun paringi asta, dipun paringi griya ingkang mewah. Teng mriki dipun paringi kendaraan ingkang kathah. Tujuanipun Gusti Allah napa? Selain teng mriki memberikan rahmat, ugi nguji nyoba kita sedaya Bu. Kinten-kinten aashkuru am akfur. Kiyambak diparingi nikmat niki dados piyantun ingkang kersa bersyukur napa kufur. Kinten-kinten sederek wonten ngargasaka selama gesang teng alam donya antuke nyukuri nikmat kalih antuke sambat kathah pundi.
Masya Allah, kompak nggih Bu nggih. Nggih sami kali yangkrek berarti nek ngonten Bu. Dados para rawuh ingkang kawula mulyakaken, padahal nuwun sewu, nikmat ingkang sampun Gusti Allah paringaken dhumateng kita sedaya, titipaken dhumateng kita sedaya niki sampun kathah sanget. Mboten namung kathah tapi kathah suwanget ngoten nggih Bu nggih. Niki bilwe suwanget ngoten. Saking kathahe. Nuwun sewu saestu saking kathahe nikmat saking Gusti Allah. Tapi kiyambak niki sebagai menungso nek diparingi nikmat kadang boten syukur malah ngraosake kirang. Kadang kiyambak nuwun sewu contonipun kagungan dalem sampun sae, sampun dipun cet, sampun dipun ternit, sampun dipun keramik pun sae. Delalah kon jalan tenggen daleme tiyang lintu. Preso nek daleme tiyang lintu tingkat gangsal welas. Kondur-kondur. Contoh nggih Bu nggih. Nah, kondur-kondur kinten-kinten kiyambek bersyukur napa gersula. Nah, umum nggih Bu nggih. Nah, kadang kiyambek dados menggale ngenten lho. Iki jebule wong kae wis luwih maju daripada aku. Kadang wonten nggih Bu nggih. Nuwun sewu, kadang penggale-penggale ngonten niku bersarang wonten manah kita sedaya naudzubillahi min dzalik. Kiyambek diparingi mboten malah nyukuri tapi malah madosi kekirangan nikmate piyambak-piyambak. Dados monggo saking arah menika mugi mangke kondur saking mriki kiyambek sing kala wingi kathah gersulane mangke kondur waget kathah nampane. Allahumma amin. Kersane mboten ngantuk disolawati riyen nggih Bu nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Bismillah wabil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Ical ngantuke nggih Bu. Alhamdulillah. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Niki nerasaken matur kenang nopo kita sedaya niki kok kedah dados kawulane Gusti Allah ingkang ngathah-ngathahaken bersyukur. Sakjatose alasanipun nopo to?
Kathah sanget Mbah alasan-alasan ingkang teng mriki waget dados alasan kiyambak syukur dhateng Gusti Allah. Bahkan nuwun sewu hampir boten nenten alasan kagem kita sedaya niki boten syukur dhateng Gusti Allah. Teng mriki setunggaling dawuh Mbah wonten Al-A'raf dipun ngendikaaken kalian Gusti Allah, fadhkuru ala Allahi la'allakum tuflihun. Gusti Allah ndawuhaken dumateng kula lan panjenengan sedaya umat-umatipun Kanjeng Nabi, fadhkuru ala Allah. Kita sedaya dipun dawuhi ngemut-ngemut ngeling-ngeling pemberianipun Gusti Allah. Kiyambek sampun dipun paringi napa kemawon niki kedah dipun emut-emut, kedah dipun eling-eling. Supados napa la'allakum tuflihun. Kita sedaya niki supados dados kawula hambanya Gusti Allah ingkang bejo, kawulane Gusti Allah ingkang waget bahagia. Kinten-kinten ibu-ibu kepengin bahagia nopo susah? Bahagia nggih Bu nggih. Nggih pokoke full senyum ngoten nggih Bu. Nah nek cara napa gaule full senyum ngoten. Dados monggo kita sedaya supados tuflihun kiyambek dados kawulane Gusti Allah ingkang bejo, ingkang bahagia, ingkang full senyum. Dados mboten kathah gersulane. Keranten kadang kiyambek niki langkung kathah gersulane daripada nompone. Leres. Sederek ngarga saka nampa kalih gersula kathah pundi? Kompak malih. Oh nggih, mboten napa-napa sami kali angkrek nggih Bu. Lah niki ngemutaken dumateng kula lan panjenengan sedaya supados mboten gersula napa Allah kiyambek didhawuhi emut, didhawuhi eling. Fadhkuru ala Allah. Napa ingkang sampun Gusti Allah paringaken dumateng kita sedaya niki kiyambak syukuri, kiyambak kedah mikir-mikir kirange nopo. Nek kiyambak mikire lak kirange nopo nggih Bu nggih. Tapi kita sedaya kedah nopo nggih mengubah mindset hidup kula lan panjenengan sedaya, mengubah pola pikir kula lan panjenengan sedaya, ampun madosi kekirangane tapi disyukuri napa ingkang sampun wonten. Insyaallah sedaya sampun ngonten niku nggih Bu. Nggih, kok lemes nggih. Nah, nggih, kalih napa niki menggalih-menggalih nggih Bu. Dados saking arah niki kenang napa kiyambek kedah bersyukur setunggal supados bahagia. Supados dados piyantun ingkang bahagia, piyantun ingkang bejo, piyantun ingkang beruntung. Kiyambak nuwun sewu para rawuh. Teng mriki setunggaling criyos. Dados wonten setunggaling criyos kula ngagem basa Jawa nggih Bu nggih. Niki wonten setunggaling raja. Raja niki sampun kagungan istana megah nggih luar biasa. Delalah raja niki kagungan setunggaling tukang kebon utawi piyantun ingkang biasane ngrawat kebone raja, ngrawat tegile raja. Basan ngonten napa para rawuh, raja niki gumun. Padahal tukang kebon wau, tukang sing sok biasane dipun dawuhi ngrawat tegile raja niki mboten gadah napa-napa. Mboten sugih, nggih mboten bagus, griyane nggih biasa mawon, tapi kenang napa kok mek guyang, guyu, senyum, senyum. Kenang napa niki kok saged bahagia? Wong koncone wae prengat. Enten Bu? Enten, oh nggih, mboten napa-napa. Nah, teng mriki nuwun sewu para rawuh. Raja niki gumun, wong sakjane kelebihane nggih mboten kathah, griya biasa saja, wajah nggih biasa saja. Kenang napa kok saged full senyum, kenang napa kok saged bahagia. Basan ngonten raja niki
matur kalih penasehat Bu. Ngendikani dumateng penasehat. Penasehat niki kenang nopo? Enten tukang kebun niki kok mek bahagia uripe. Sakjane kuncine bahagiane tukang kebun niki nopo? Akhire penasehate matur teng raja Bu. Mature ngenten, nuwun sewu raja, cobi panjenengan menawi badhe preso kesedihane tukang kebun wau, panjenengan paringi arta 100 juta. Nggih, nek cara sakniki alhamdulillah, ngoten nggih Bu nggih. Nek cara sakniki ki ambek ibarataken 100 juta, ngoten mawon nggih Bu. Nah, estu akhire raja nyiapaken arta 100 juta. Kagem sinten? Tukang kebun, mboten kula nggih Bu. Nah, teng mriki raja niki nyiapaken 100 juta kalian amplop. Bakdo ngonten kalian penasehate dipun ngendikani, raja jenengan antuke maringake tukang kebun ampun 100 juta, 99 juta mawon. 99 juta. Sing niki 1 juta niki mboten usah panjenengan paringaken. Lho kenang nopo jare panjenengan wingi 100 juta. Sakniki kok dadi 99. Mboten napa-napa raja, ki ambek tes ngonten niku riyen mawon. Akhire 99 juta dilebetaken amplop diparingake tukang kebun. Dilewataken setunggaling utusan raja. Utusane raja dipun dawuhi matur ngenten Bu. Nuwun sewu tukang kebun, kula sepindah silaturahim kaping kalih badhe matur kula diamanahi raja supados maringaken dumateng panjenengan arta 100 juta. Dados teng amplope wau pun diserati 100 juta. Akhirnya ditampi kalih tukang kebun niki bingah nggih Bu. Kinten-kinten ketiban 100 juta niki bingah napa susah? Bingah sedaya nggih Bu nggih. Masya Allah. Ya Allah kompak sedaya nek perkawis donya ki ambek semangate pol-polan. Seneng donya monggo seneng ngono, tapi eling yen mati ra digawa. Bondo donya ra ono guna, bojo bagus diwaris. Na'udzubillahi min dzalik. Masya Allah. Shalawat riyen nggih Bu. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Seneng donya monggo seneng ngono, tapi eling yen mati ra digawa. Bondo donya ra ono guna, bojo ayu diwaris. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah yasin habibillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah niki syaire sing ngajeng-ngajeng mawon sing wingking boten nggih Bu nggih. Nah niki namung kagem pelengkap suasana ngoten nggih Bu. Saestu ingkang kiambek napa ingkang kula aturaken teng mriki bondo donya niku namung sementara. Dados boten enten gunane menawi kiambek sampun wonten tenggene alam kelanggengan. Kejawi bondo kita sedaya kita manfaataken kagem kesaenan. Ngoten nggih Bu nggih. Nah, nerasaken matur kembali ke tukang kebun, kembali ke 100 juta. Oke, nah ting mriki
para rawuh, kula matur estu tukang kebun niki dipun paringi teng amplop seratane 100 juta untuk tukang kebun. Basan dituweni di etang-etang tukang kebun niki ganjel. Kok mek 99 iki sing siji janu-janu tiba apa nang ngendi apa di untet preso Bu? Nah nggih, apa diuntet kalih niku utusane raja. Iki sing sejutane ngendi ngoten. Dipatus-patus Ibu, apa nyelempit ning ngisor lemari dan lain sebagainya. Niki dipun padosi kalian tukang kebun wau. Akhirnya nopo sing biasane tukang kebun niki bahagia ya full senyum dados susah keranten madosi 1 juta padahal gadah 9 dosa songo. Niki contoh nopo para rawuh saking kisah menika waget kita sedaya ambil pelajaran, ambil hikmah kiyambek nek kersa nyukuri nikmat dados bahagia, tapi nek madosi kenikmatan ingkang dereng tumiba, ingkang dereng temurun dumateng kita sedaya niki ndadosaken kiyambek kekathahan sambat, kiyambek ngraos kekirangan sehingga mboten kersa syukur dateng Pangeran. Leres nggih Bu nggih? Dados kadang nuwun sewu, kita sedaya niki syukur mboten kedah nek sampun sugih. Kita sedaya niki syukur matur suwun dumateng Gusti Allah niki mboten kedah nek kita sedaya diparingi kesehatan kemawon. Boten namung ketika kiyambek diparingi kendaraan ingkang sae kemawon, tapi nopo mawon ingkang Gusti Allah titahaken kita sedaya kedah nampi, kita sedaya kedah bersyukur. Kita sedaya kedah nampi supados bahagia. Kepingin bahagia nggih Bu nggih? Pun ngantuk napa dereng? Dereng. Insyaallah sedaya bahagia nggih. Amin. Allahumma amin. Nah niki nun sewu keranten napa para rawuh kiyambek kok dipondhawi fadhkuru ala Allahi la'allakum tuflihun. Keranten kiyambak niki nek ajeng mresani setunggaling perkawis donya kawulane Gusti Allah dados sedaya ingkang wonten teng alam donya niki hakikate kawulane Gusti Allah. Kiyambek mesti ngraosaken kekirangan teras nopo kemawon mesti enten kirangi kejawi Gusti Allah. Kiyambak nun sewu contonipun niki enten matahari. Kiyambak nek kok ajeng madosi raos syukure kiyambak bersyukur diparingi matahari gombalane pakaiane waget kering leres. Tapi nek pas wayahe Ngresula iki kok silau. Enten mboten, Mbah? Enten piyantune nggih rawuh nggih, Mbah nggih. Iki kok silau mbok mengkule rene-rene. Ngoten nggih, Mbah nggih. Kadang wonten ingkang ngoten niku nuwun sewu, Mbah. Dados kadang kita sedaya niki nek syukur ndadosaken bahagia, tapi nek milang-milang kekirangan kiyambek dadosaken sedih, dadosaken susah. Sing waune jatose ayem tentrem gara-gara ting mriki milang-milang kekiranganipun makhluke Gusti Allah dados Ngresula. Wah niki mblerengi mbok yo mangke le mriki matahari kadang wonten niku nggih Mbah. Enten malih kita sedaya diparingi jawah. Kadang kiyambek ting mriki diparingi jawah kok pas nun sewu pakaiane ingkang dereng kering niki kathah sanget. Delalah mesin cucine nggen pengeringe radi Ngresula, radi nyoba nggih Mbah nggih, mesti kula yakin kathah ingkang mbok udane mengko. Enten. Kathah berarti kados kali angkrik nggih Bu nggih. Nah, nek teng kali angkrik umume ngonten, ya Allah Gusti ampun jawah riyen ngonten kadang. Nah, terus kita sedaya para rawuh ingkang kawula mulyakaken niki nek kok milang-milang kekirangan sedaya mesti wonten kekiranganipun.
dipun paringi garwa, alhamdulillah kagungan garwa setunggal sedaya nggih Mbah nggih. Nggih, kompak nggih niki. Nah, alhamdulillah dipun paringi garwa setunggal teng mriki gematose mboten kanten-kantenan, mboten nate sambat, mboten nate galak leres. Nggih, tapi enten sebagian sing mendel mawon nggih, Mbak. Teng mriki para rawuh ingkang kawula mulyakaken, kita sedaya kalian Gusti Allah dipun sandingaken kalian garwa ingkang alhamdulillah luar biasa misalipun. Tapi ndelalah kiambek kok preso garwane tiyang lintu niki numbasaken mas-masan dumateng garwane kiambek dados gersula leres. Leres sakjatosipun syukur alhamdulillah diparingi garwa sehat, waget madosaken nafkah, kiyambek waget tercukupi kebutuhan sandange, kebutuhan daharane, nggih kebetahan panggenane kiyambek sampun dicekapi. Tapi ndelalah ngertos Yu Siti niki ditumbasake gelang kalian garwane. Pundi? Nuwun sewu Ibu. Masya Allah. Nyuwun agunging pangapunten. Niki tidak ada unsur bagaimana nggih Bu, tapi insyaallah mangke kondur-kondur napa pinaringan gelang estu Bu. Nah, amin Allahumma amin. Dados niki misal wonten piyantun tanggine kita sedaya niki kok diparingi gelang kalih garwane, dipun tumbasaken mas-masan kalih garwane, kadang kiyambek dados oh, jebule kae ana sing luwih gemati mbok sampean ki kaya ngono kae. Enten Bu. Kathah. Oh, Masya Allah, niki paket komplit kados nggih Bu Komandan saking wau. Nah, alhamdulillah para rawuh ingkang kawula mulyakaken sedaya keranten napa fokuse kiyambak niki mboten kalih kenikmatan ingkang sampun Gusti Allah paringaken, tapi kalian napa kekiranganipun nikmat. Kita sedaya teng mriki mboten fokus teng ngene nikmat ingkang sampun Gusti Allah paringaken, tapi kiyambek fokuse madosi iki kurange napa, niki kirange teng pundi, kok benten kalih rencange. Dados monggo saking arah menika ingkang kita sedaya emut-emut niki ampun kekirangane, tapi nopo ingkang sampun Gusti Allah titipaken dumateng kita sedaya. Insyaallah fadzkuru ala Allahi la'allakum tuflihun. Kiyambak nek kersa ngemut-ngemut alhamdulillah sampun dipun paringi mawerni-werni kalian Gusti Allah. Sampun dipun paringi kesempatan kathah sanget kalian Gusti Allah niki ndadosaken ayemipun gesang kita sedaya, ayemipun manah kita sedaya. Amin Allahumma amin. Sedaya pitados niki saking Gusti Allah nggih Bu nggih, kiyambek sehat nggih keranten Gusti Allah, dipun paringi gerah nggih Gusti Allah, dipun paringi kesempatan ngaos nggih Gusti Allah. Niki sedaya Gusti Allah. Bahkan kiyambek menawi pas salat nggih sampun matur sareng-sareng, kiyambek matur dumateng Gusti Allah, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, lillahi rabbil alamin. Sak temene salat nggih, ampun riyen nggih Bu nggih. Nggih, ingkang mangkin mawon. Nyuwun agunging pangapunten Ibu. Nggih niki saking semangate lho Bu. Masya Allah. Kalau wau kula dipun ngendikani kalian Bunyai Komandan bahwasanya menika tasih ajaran ngendikane. Padahal pun top-topan nggih Bu nggih. Masya Allah. Saestu niki ibu-ibu napa mbak-mbak nuwun sewu. Ibu-ibu, Masya Allah. Tapi tasih sangar niki, pokoknya sangar ngoten nggih Bu nggih. Nuwun sewu nek basa napa basa kula nik sangar ngoten. Keren ngoten nggih Bu, ampun sangar niki kirang sae. Nah, keren pokoknya luar biasa. Istri mewah. Nggih, niki sedaya istri nggih Bu nggih. Oh nggih, alhamdulillah istri mewah pokoknya. Nah, teng mriki nerasaken matur sekedap kula nerasaken panjenengan sareng-sareng ngendika kula siap
Nggih, pun ngantuk napa dereng? Tasih ikhlas, tasih nggih. Sak temene salat ngibadah kula, Mbah. Nggih, jenengan ngendikane kula pun sekeca kula ngoten mawon. Siap nggih? Nggih, kula wangsuli malih. Sak temene salat ngibadah gesang lan pejah namung Allah sing terakhir. Masya Allah. Kok njuk kula teras niki dos pundi, Bu? Kula wangsuli malih nggih, Bu. Ingkang terakhir namung Allah, ampun kula nggih. Nggih. Sareng-sareng monggo. Sak temene salat ngibadah gesang lan pejah namung Allah lan pejah kula namung Allah. Alhamdulillah ayem nopo tentrem. Ayem tentrem nggih Bu. Niki keranten nopo kita sedaya kersa ngemut-ngemut Gusti Allah. Nek ngemut-ngemut utang susah nopo bingah. Masya Allah. Niki engkang rawuh kagungan utang, Mbah. Masya Allah. Niki semangat sangat. Mugi-mugi mangke kondur kita sedaya Gusti Allah niku maha sugih nggih, Mbah. Dados kiyambek antuke matur Gusti, sinaosa kula kagungan utang kula mboten ajrih keranten kula kagungan panjenengan. Kula di bawah naungan panjenengan, kula yakin panjenengan ingkang maha sugih ingkang badhe nyarutangaken utang kula. Allahumma amin. Ngoten pokoke yakin, Mbah, Gusti Allah niki maha sugih. Sinaosa kadang nggih kemrungsung nggih, Mbah nggih. Niku wajaripun kita sedaya makhluk hidup. Niki sepindah kula matur para rawuh ingkang kawula mulyakaken, kenang napa kita sedaya kok kedah ngatah-ngatahaken raos syukur dumateng Gusti Allah. Satu, supados hidup kita bahagia. Lajeng sing nomer kalih napa, kenang napa kok kita sedaya niki kedah syukur. Sakjatosipun menawi alasan-alasan bersyukur niki kula aturaken wonten mriki, kula yakin sedinten sedalu mboten cekap. Keranten kathah sanget alasan ingkang waget dadosaken kiyambek mensyukuri napa ingkang sampun dados kenikmatan saking Gusti Allah. Sing nomer kalih, kenang napa kita sedaya kok kedah ngatah-ngatahaken bersyukur Bapak Ibu ingkang kawula mulyakaken keranten kenikmatanipun Gusti Allah niki kathah sanget. Ingkang sampun dipun paringaken kiyambak niki kathah sanget. Salah setunggaling nikmat non sewu niki radi keceletot wong dereng kula icipi larutane nggih, Mbah. Nah, niki nun sewu para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Salah setunggaling nikmat ingkang agung niki adalah nikmat iman lan nikmat Islam. Kiyambek kagungan iman niku piyantun ingkang paling bejo. Keranten nopo bahagia niki, kembali ke bahagia nggih Bu nggih. Sedaya kepengin bahagia nggih, kepengin ayem nggih. Nah niki bahagia utawi kabejan kula lan panjenengan sedaya niki mboten namung kagem piyantun ingkang good looking. Preso, Mbah? Dereng, oh nggih mantuk-mantuk. Nggih, oke, alhamdulillah nggih. Good looking niku nggih cantik, nggih glowing, nggih kok preso glowing, Mbah? Nggih, tapi sanes gosong meling-meling mboten nggih, Mbah. Nah niki dados napa kita sedaya menawi kepengin bejo, kepengin dados piyantun ingkang bahagia niki mboten namung kok good looking, good
rekening, preso good rekening nggih. Nah, kagungan arta ingkang kathah, rekeninge kebak kalian arta mboten. Sanes piyantun ingkang good looking dan good rekening, tapi piyantun ingkang kagungan iman dhateng Gusti Allah. Dados contonipun wonten nuwun sewu ibu-ibu, kita sedaya niki mangertos kadang wonten artis dipun kabaraken wonten TV, kadang niki mengkonsumsi obat-obatan terlarang. Leres nggih Bu nggih, mengkonsumsi minuman keras. Kenang nopo? Keranten kepengin mencari ketenangan. Dados piyantun ingkang paling tenang niki piyantun ingkang kagungan iman dhateng Gusti Allah. Dados nikmate kiyambak kagungan iman niki nikmat ingkang sanget-sanget agung. Kunang nopo kula kok mencontohkan artis niki Bu, keranten artis niki jatosipun nggih pun good looking, nggih bagus-bagus, nggih ayu-ayu, niki good rekening, jatose artone nggih kuwatah sanget. Daleme nggih mewah sanget, kendaraane nggih kathah. Tapi kenang nopo kok tasih mengkonsumsi obat-obatan terlarang supados ngraosaken ketenangan. Padahal ketenangan niku wagete kiyambak padosi, wagete kiyambak raosaken ketika nopo ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Ketika kita sedaya kersa kemutan dhateng Gusti Allah, kiyambak kagungan iman dhateng Gusti Allah. Ayem Bu, piyantun ingkang kagungan iman kados sederek-sederek sedaya niki ayem tentrem. Dus pundi kok dipun wastani ayem tentrem? Keranten kiyambak mangertosi nek gesang teng alam donya niki sampun wonten ingkang nuntun, sampun wonten sutradarane nggih menika Gusti Allah. Dados pun disutradarai Gusti Allah, pun disupiri langsung kalian Gusti Allah. Ibu-ibu menawi badhe tindak peken utawi badhe tindak artos nggih. Nah niki kadose utawi tindak wonten mustika goledhek ngoten nggih. Nah niki preso nggih Bu nggih, kanan jalan napa kiri jalan? Kanan jalan. Oh nggih, Masya Allah, saking pundi riyen tergantung ngoten nggih Bu nggih. Wah niki kadose sampun ahli-ahli besti-besti toko emas nggih. Amin Allahumma amin. Ating mriki para rawuh ingkang kawula mulyakaken, kita sedaya badhe tindak wonten peken, badhe tindak wonten artos dan lain sebagainya, nitih angkutan umum, sinaosa kiyambak mboten tepang kalian supire, nek kok enten sing nyupiri kiyambak ngraosaken teng angkot ayem tentrem mboten? Ayem nggih Bu nggih, keranten pun preso angkot niki enten supire, semanten ugi gesange kita sedaya nek ngraosaken kirang ayem kirang tentrem, padahal sak jatose kiyambak niki gesange pun disupiri Gusti Allah niki nggih radi kebangetan. Ngoten nggih Bu nggih. Dados monggo kiyambak tenangaken manah kula lan panjenengan sedaya ingkang sampun Gusti Allah takdiraken, ingkang sampun Gusti Allah takeraken dumateng kita sedaya niki estu boten lintu supados kagem kesaenane kita panjenengan sedaya. Amin Allahumma amin. Mugi-mugi kita sedaya dumugi akhiripun titi wanci kiyambak katimbalan Gusti Allah, pinaringan iman ingkang kiyat, pinaringan keislaman ingkang saestu langgeng. Allahumma amin. Donga sareng-sareng nggih Bu nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Rabbi ya Rabbi ya Rabbi sallimna ya Rabb ya Rabb ya Rabbi sallimna
Ibu pun siap? Nggih, Masya Allah. Gas ngoten nggih. Bil Qur'an mamlu'a bil hikmah mamlu'a bil iman. Rabbi ya Rabbi ya Rabbi salimna ya Rabb ya Rabb ya Rabbi salimna ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi salimna ya Rabb ya Rabb ya Rabbi salimna. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, sampun setengah sekawan. Malih napa sampun? Malih. Masya Allah. Kinten-kinten badhe cekap tabuh pinten? Sekawan. Jan niki kok konsisten ket wau sekawan. Iki dherekaken Mbah Yai nggih Bu nggih. Nah, para rawuh ingkang kawula mulyakaken, pokoke ngenten, mangke menawi sakderenge tabuh sekawan, sakderenge pukul sekawan kok pun ngantuk, sampun capek, sampun kepengin kondur, sampun kangen kalih garwane, sampun Mbah. Wau antuke rawuh mriki ijen napa mboten Mbah? Ijen, oh nggih alhamdulillah. Nah, mangke nderek kula dikode mawon nggih Mbah nggih, sing ngajeng waget dehem-dehem. Ngoten nggih, ingkang wingking waget dada-dada nggih Mbah. Nggih, kersane ketingal. Terus oh niki enten ingkang dada-dada berarti sampun cekap. Niki kadose Pak Kadus nggih sampun ngode niki. Oh nggih, kula action bareng Pak Kadus. Masya Allah, ya Allah, nun sewu Pak Kadus. Nah, para rawuh ingkang kawula mulyakaken, narasaken matur teng mriki sepindah kula wangsuli malih kenang napa kita sedaya kok kedah ngatah-ngatahaken raos syukur dumateng Gusti Allah setunggal kersanipun bahagia la'allakum tuflihun. Sing nomer kalih kenang napa kok kiyambek kedah ngatah-ngatahaken raos syukur keranten nikmate Gusti Allah ingkang dipun paringaken dumateng kita sedaya niki kathah sanget, terlalu kathah, bahkan wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Kiyambak nek kok milang-milang nikmate Gusti Allah, ngetang-ngetang nikmati Gusti Allah latuh suhambah. Kiyambak mboten mampu, kiyambak mboten waget keranten saking katahe nikmatipun Gusti Allah. Dados monggo kiyambak padosi napa kemawon kenikmatane Gusti Allah. Kiyambak emut-emut napa kemawon ingkang sampun Gusti Allah paringaken titipaken dumateng kula lan panjenengan sedaya. Salah setunggale nikmat agung nggih menika nikmat iman lan nikmat Islam. Lanjut nggih, nun sewu keranten kula sampun dipun bikaaken kalian Bunyai Komandan, jatose badhe kula bikak bakdo sholawatan kula icipi riyen nggih Bu nggih. Panjenengan sampun pikantuk pundi tasih nopo telas? Oh nggih, tasih nggih monggo sareng-sareng Bu. Nggih nuwun sewu. Iklan sekedap nggih Bu nggih. Matur sembah nuwun Bunyai pangapunten niki. Alhamdulillah. Seger ngoten nggih Pak. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, narasaken matur kiyambak nek ngetang-ngetang nikmati Gusti Allah niki mboten waget, mboten bakalan mampu keranten saking kathahé kenikmatan saking Gusti Allah. Nikmat sing agung setunggal, kita sedaya diparingi keimanan, kita sedaya dipun takdiraken kanthi keadaan Islam niki nikmat ingkang agung sanget. Pramila saking menika monggo kita sedaya berusaha mempertebal keimanan kita sedaya, nambahi
ngimbeti keimanan kita sedaya, kepitadosane kula lan panjenengan sedaya dumateng dzatipun Gusti Allah. Niki insya Allah nek kiyambek tambah pitados kalian Gusti Allah, tambah iman kalian Gusti Allah, ngraosaken ayemipun gesang, tentremipun gesang teng alam donya. Amin Allahumma amin. Dados mboten wonten alasan untuk kita tidak bersyukur niku mboten enten nggih Mbah nggih. Kadang wonten piyantun niku banget kula ki mboten gadah napa-napa. Kula niku kathah kekurangane, tidak punya kelebihan sama sekali. Njuk pundi sing ajeng tak syukuri. Kadang enten nggih Mbah, naudzubillahi min dzalik. Padahal mboten kagungan kelebihan napa-napa kecuali kelebihan berat badan. Enten Mbah. Kathah somo nggih mangke. Dados teng mriki napa kita sedaya kadang gersula mawon ngantos supe kenikmatan saking Gusti Allah. Insya Allah menawi sepindah kiambek kersa bersyukur dados piyantun ingkang bahagia. Nomor kalih teng mriki kita sedaya nek kersa bersyukur insya Allah nikmate dipun tambah kalian Gusti Allah. Dados selain bahagia, kiyambak juga bakal diimbeti nikmate kalian Gusti Allah. Keranten napa? La in syakartum la azidannakum. Kiyambak nek kersa syukur, kita sedaya kersa matur suwun dumateng Gusti Allah, la azidannakum. Nikmate bakal diimbeti teras kalian Gusti Allah. Kiyambak kadang ningali meresani piyantun sugih niki kenang nopo kok tambah sugih. Piyantun ayu niki kenang nopo kok tambah ayu. Semakin hari kenapa semakin sugih, semakin glowing, semakin good looking. Keranten mbok menawi kathah syukure. Nek kiyambak niki kok ngraosaken bersyukur diimbeti nikmate kalian Gusti Allah, tapi nek kok nun sewu kufur wala ing kafartum inna adzabi lasyadid. Kiyambak bakal pinaringan musibah saking Gusti Allah. Naudzubillahi min dzalik. Dados kiyambak diparingi nikmat nek disyukuri dados barokah, nek dikufuri ndadosaken musibah. Kiyambek kantun milih badhe dados piyantun ingkang syukur napa piyantun ingkang kufur. Kula wangsuli sepindah alasan kita bersyukur supados bahagia. Nomor kalih teng mriki keranten nikmate Gusti Allah kiyambak boten waget ngetang latuh suha saking kathah nikmate Gusti Allah. Sing nomor 3 insya Allah nek kersa bersyukur nikmate diimbeti kalian Gusti Allah. Insya Allah sedaya ingkang rawuh mriki dipun niati mensyukuri kanikmatan saking Gusti Allah. Sinaosa kiyambak kula yakin walau wau ingkang ngendika bahagia niki kagungan coba masing-masing. Leres Bu? Leres. Tapi niku panci asmane menungso nggih Bu nggih. Menungso niku mesti ditaburi masalah. Nek ditaburi mesis, ditaburi keju namine donat. Leres nggih. Dados monggo kita sedaya nikmati napa ingkang dados cobane Gusti Allah. Insya Allah niki sedaya ingkang terbaik. Keranten napa malam yardo biqodoi walam yasbir ala balai falyaltamis robban siwai. Enten ingkang ngendikaaken falyaltamis robban siwai. Dipun dawuhaken Gusti Allah niki teng hadis qudsi ngendikaaken malam yardo biqodoi. Sinten piyantun sing boten kersa remen kalian takdiripun Gusti Allah, ketetapanipun Gusti Allah, walam yasbir ala balai, ugi boten kersa sabar kalian cobane Gusti Allah, falyaltamis, maka carilah Tuhan selain Gusti
Allah. Mboten saged nggih Bu nggih, mboten saged. Kiyambek pangerane namung setunggal Gusti Allah. Pramila insyaallah napa ingkang sampun Gusti Allah titahaken dumateng kita sedaya berupa nikmat maupun cobaan niki insyaallah ingkang paling sae, monggo kita sedaya nikmati, monggo kita sedaya berusaha dados piyantun ingkang ngathah-ngathahaken raos syukure Allahumma amin. Niki keranten sampun ngantuk nopo dereng? Jo ajeng malih nopo sampun? Walah niki ngeres nggih Mbah nggih. Mboten nggih Mbah. Alhamdulillah para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Saestu bingah saged, remen saged kita sedaya saking dalem sampun dipun niati makempal ingkang sae, kita sedaya dipun niati mados ngelmu-ngelmunipun Gusti Allah. Mensyukuri nikmat-nikmat saking Gusti Allah. Alhamdulillah dipun paringi lesan kita sedaya gunakaken kanthi zikir dhateng Gusti Allah. Kinten-kinten nek sederek ngarga saka enten majelis Al-Qur'an, enten majelis simaan Al-Qur'an kalih majelis rasan-rasan rame pundi? Masya Allah, kula njuk sumuk Mbah. Alhamdulillah niki kompak, Masya Allah. Mboten nggih Mbah nggih, kula yakin majelis Al-Qur'an sing paling rame. Amin. Niki kita sedaya monggo sareng-sareng gunakaken lesan kula lan panjenengan sedaya. Niki salah satu bentuk syukure kiyambak nggih Mbah nggih. Kiyambak ginakaken lesan kiyambak kagem perkawis-perkawis ingkang sae. Rawuh wonten majelis ngelmu, rawuh wonten majelis dzikir, wonten majelis simaan Al-Qur'an. Niki insyaallah ndadosaken nikmate gesang kita sedaya. Nek kok kiyambak rawuh teng majelis rasan-rasan teras niki kadang nggih nambahi gersula ngimbeti manahe dados awon leres Mbah. Keranten salamatul insan fi hifdzil lisan. Selamete menungso niki dengan cara njagi lesanipun. Kepengin selamat Bu? Nggih, sedaya nggih Bu nggih. Nah monggo kita sedaya jagi lesane. Tapi nek jaman sakniki niki mboten namung salamatul insan fi hifdzil lisan mawon Mbah, tapi juga fi hifdzil driji leres. Sakniki sedaya kagungan HP napa mboten? Kagungan. Oh mboten, enten sing mboten, enten sing kagungan nggih Mbah nggih. Nah niki kita sedaya kadang drijine kita gunakaken kanthi perkawis ingkang boten sae enten. Damel status nyindir-nyindir tanggine. Enten Mbah? Kathah piyantune nggih rawuh. Teng panggung napa pinarak kursi? Mboten, niki sing teng panggung baik sedaya. Masya Allah nggih, sing teng kursi nggih sedaya sae nggih Mbah nggih. Allahumma amin. Kadang kita sedaya ginakaken driji kiyambak niki kagem perkawis ingkang kirang sae. Damel status mitnah tanggine, damel status pun pokoke enten mawon setiap harine perkawis ingkang kirang sae mugi kiyambak waget njagi. Dados mboten namung fi hifdzil lisan tapi nggih fi hifdzil driji. Ngoten nggih Mbah nggih. Monggo kita sedaya teng mriki ginakaken kenikmatanipun Gusti Allah. Alhamdulillah diparingi napa nuwun sewu driji jari-jari kula lan panjenengan sedaya kok teng mriki kiyambek panci HP niki kan waget manfaati nggih waget madharati. Ngoten nggih Mbah. Kathah sanget kemanfaatan wonten HP. Contonipun Pak YouTuber niki menggunakan HP-nya kagem syiar agami Islam. Leres nggih Mbah nggih. Nah niki insyaallah ndadosaken kemanfaatan ingkang waget kita sedaya unduh teng alam kelanggengan. Panjenengan HP-ne wonten aplikasi Al-Qur'an, kagem maos Al-Qur'an niku nggih manfaati. Tapi nuwun sewu nek HP-ne kok wontenipun aplikasi-aplikasi ingkang kirang sae,
Napa malih jaman sakniki niku wonten judi online, slot, pinjol dan lain sebagainya. Tapi nek teng Serumbung mboten enten nggih, Mbah. Lho. Mboten nggih, mboten. Kula etok-etok mboten mireng. Terus teng mriki para rawuh ingkang kawula mulyakaken, monggo kita sedaya jagi napa ingkang sampun dados kenikmatanipun Gusti Allah, sedaya titipanipun Gusti Allah, kita syukuri, kita gunakaken kagem mergi ibadah dhateng Gusti Allah, saranangi ibadah dhateng Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Mugi-mugi sedaya dipun paringi kegiatan, sedaya dipun paringi kesempatan istiqomah ngibadahe, sekeca gesang wonten donya akhirate bejo mulya. Amin Allahumma amin. Ugi mugi-mugi sedaya sederek-sederek wonten ngarga saka khususipun estu pinaringan kesehatan menika muslimat fatayat dalah sedaya banom NU wonten Ranteng Desa Ngargosoko, mugi tambah istiqomah, tambah solid, tambah ngrembaka, dipun dadosaken dusun desa ingkang gemah ripah loh jinawi. Amin amin ya robbal alamin. Malih napa sampun? Malih lapun donga, Mbah. Ya Allah, Masya Allah. Ampun niki kula ndak kedangon kuwatose nginjing ndak mboten ngundang malih. Sinten sing ngendika ayo. Mboten nggih Mbak nggih. Estu pokoke tentunipun para rawuh ingkang kawula mulyakaken, pangapunten niki malah medal kata-kata pokoke barang niki Mbah. Ya Allah saestu para rawuh ingkang kawula mulyakaken, tentunipun saking awal dumugi akhir kawula nderekaken Bapak Ibu sedaya, sederek-sederek sedaya kathah sanget kekiranganipun, kathah sanget pematur ingkang boten sesuai, boten cekap kaliyan napa ingkang pun kersakaken kaliyan sederek-sederek wonten Ngargosoko. Saestu dohir batos kawula nyuwun agunging pangapunten. Niki sakderenge doa ampun kondurien nggih Mbah, nek madai berkat krusek-krusek mboten napa-napa nggih, pokoke sakderenge doa ampun bibarien. Saestu mugi sedaya rawuh kula lan panjenengan wonten mriki nuwuhaken kemanfaatan, nuwuhaken kaberkahan, kagolong rawuh ingkang mardhiyah, rawuh ingkang pinaringan ridhonipun Gusti Allah. Saking kawula kula cekapaken semanten menika doanipun sampun wonten Pak Yai nggih bunyi. Dus pundi? Masya Allah. Lah niki kula tasih alit Mbah. Dosane tasih kathah niki Bunyai. Alah Masya Allah. Ingkang langkung sepuh mawon Bunyai. Waduh Masya Allah. Nggih ngonten Mbah saestu jatosipun kathah ingkang langkung alim alamah, ingkang langkung solih solihah, langkung sepuh niki namung nderekaken dawuh mawon nggih Mbah nggih. Mugi kanthi nderekaken dawuh ndadosaken ijabahipun sedaya doa kita sedaya. Amin amin ya robbal alamin. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin sholihah wa ala ma nawassalafus sholih. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan salihah. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma bijahi nabiyikal mustafa wa rasulikal murtadu tahhir qulubana ya Allah. Rabbana ahsin lana zahiran wa batinan ma'a husni dhanni bi hadratika ya mannan ya alima ma fis sudur akhrijna minadh dhulumati ilan nur. Allahumma ya Allah ighfir lana dhunubana wali walidina wali masyayikhina wali muallimina wali jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ya Allah la tada' lana fi majlisina hadha dhanban illa ghafartah wala hamman illa farajtah wala daynan illa qadaitah wala hajatan min hawaijid dunya wal akhirah illa qadaitaha ya Allah ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam bil qabul wal ijabatil mas'ul. Al-Fatihah.